mungkin, ra mungkin. Nek nganti durung, sesok tak jan nonton ya, Ndi. Ha. Well, I guess we better stop him. Caribbean Edward's End. Deh, kamu dengar Kapten Jack orang? Mesti ngerti kan gue biang ngetayo. Masa ya nganti ra ngerti le. Nek gue udah ngerti lan mudeng. Sequel terakhir lo, Pirates of the Caribbean Edward's End. Wah, produksi nek gue ngentek ke biaya gue sekitar 2,7 triliun rupiah. Hara, film saya disutradarai Igor Verbinski iki. Ngentekke biaya sing sakmono akeh, Onde. Mergo kuwi sing main ki akeh. Ramung akeh aktore, Onde. Film iki larang lho. Mergo setting ruangan lan jikuke gambar sing nganggo kualitas dhuwur. Hara. No idea. You can fight, and all of you will die. But remember this physics station. We must fight! Aye! To run away. Who am I? You sure you want to know? If somebody told you I was just your average ordinary guy, not a care in the world. Somebody lied. Nomor 3, Spider-Man. Kisah superhero sing siji iki ramung marahi gumun sing nonton lewat ceritane. Ning biaya produksine yo marahi wong sing krungu gumun. Film sing ngangkat saka komik iki ngentekke biaya produksi sekitar 2,3 triliun rupiah. Film sing masang aktor Tobey Maguire iki entuk untung bathi kuwi sekitar 8 triliun rupiah. Gedel tenan ade. Ah, bathine kuwi lho, ping pirone biaya produksine ya, Nde? Kosek-kosek ini. Neng Indonesia ki ya ono superhero lho. Jo salah, gone dhewe ki wae ono superhero. Indonesia kuwi duwe apa? Gatot Kaca dhewe. Dheke kuwi malah luwih sakti no karo Spider-Man. Soale Gatot Kaca ki otot kawat balung pesi. Rotok tok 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 tok. Ora. Caribbean Dead Man's Cash. Balik maning ning filme Captain Jack deh. Ning film sing iki duwe judul Pirates of the Caribbean Dead Man's Cash. Disney iki ide-ide iki ra tau entek yo, Nde. Ono wae. Disney iki ora tau gojak. Gajek nek gawe film. Film sing diproduksi tahun 2006 iki ngentekke biaya sekitar 2,2 triliun rupiah. Yen raum
umum tenan kok, Dek. Nek pengen duwe kasel sing wah, ku ya mesti wani modal akeh dhisik ta, Dek. Pokoknya nek meh nggawe film kuwi, aja tanggung-tanggung modal wani wae. Summon the Kraken. The Last Stand. Film sing diadaptasi saka komik iki diputer tahun 2006. Film sing dibintangi Halle Berry, Hugh Jackman lan Rebecca Romitz iki to. Disutradarai karo Brett Ratner. Walah deh, nek gue pengen ngerti film X-Men The Last Stand iki to. Ngentek ke biaya gue sekitar 1,8 triliun rupiah lho. Jen, walau anak gue kini gawe film gue mesti top markotop to. Harap